wabarakatuh. Saya Sinta Nuraini. Di sini saya akan membacakan kitab Syarah Waraqat dari Syekh Ahmad bin Muhammad Ad-Dimyati. Baik, dalam kesempatan kali ini saya akan membawakan bab tentang ijma'. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa ammal ijma'u, anapun utawi ijma', fahuwa mongko utawi ijma' iku ittifaku kesepakatane pira-pira ulama ahlil asri yaiku ahli zaman ala hukmil hadisati ing atase ngukumi kejadian utawa barang kang anyar tumibane. Fala yu'tabaru mongko ora den wilang-wilang wifakul awami kesepakatane wong awam lahum maring ahli zaman. Di sini dinyatakan bahwa ijma adalah kesepakatan para ulama ahli zaman atau pada zaman suatu hukum ditetapkan. Dan di dalam ijma itu adalah ulama yang sungguhan. Dalam hal ini orang awam tidak bisa mengeluarkan suatu ijma', dan ijma' itu dikeluarkan tidak dalam satu tempat berkumpulnya para ulama, melainkan ada ulama satu mengeluarkan ijtihad A dan ulama dua mengeluarkan ijtihad yang sama, dan ijtihad tersebut secara kebetulan ijtihadnya sama. Wana'ni ngersakake sapa ingsun musannaf bil ulama'i kelawan sing den maksud ulama krana al fuqaha ing ahli fuqaha. Jadi yang difokuskan dalam kategori ijma' ini adalah ulama yang berkaliber di bidang fikih. Fala yu'tabaru mongko ora den wilang-wilang apa muwafaqatul usuliyin apa kesepakatane ahli usul fikih lahum maring ahli zaman. Maka dari itu untuk ahli usul fikih tidak bisa masuk atau tidak bisa disebut sebagai pendapatnya itu tidak bisa disebut sebagai ijma'. Dalam hal ini ijma' hanya dikhususkan untuk fuqaha. Wana'ni lan ngersakake sapa musannaf bil hadisati kelawan kejadian ingsun ngersakake al hadisata ing kejadian asyariyata kang bangsa syarak mergo li'annaha jalaran krana sak temene asyariyah iku mahallu nadhiril fuqaha panggonane ningali ulama ahli fikih. Bihilafil lugawiyah beda kelawan bangsa lughah utawa ahli nahwu. Yang dimaksud di sini adalah sesuatu hal yang dibahas itu hal-hal yang bersangkutan dengan syara'. Tidak bisa hal-hal selain syara', contohnya dalam hal lughah atau hal bahasa itu tidak dibahas oleh fuqaha. Jadi objek pemikiran dari fuqaha ini dalam hal nadhiril fuqaha itu adalah hal-hal yang berkaitan dengan syara'. Apabila hal-hal itu menyangkut contohnya lugawi, itu dibahas oleh ulama-ulama lugawi. Masalan umpamane fa innama yujma'u angin pestine bisa ijma' fiha ing dalam lugawiyah
Ulamaul lugawi hiya ulama ahlu lugawi. Ijma'u hadhil ummah utawa kesepakatane ikilah umat hujjatun iku dadi hujjah duna ghairuha sakliyane hadhil ummah liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini dimaksudkan bahwa ijma itu hanya diberikan kepada umat Nabi Muhammad, tidak bisa diberikan kepada umat selain Nabi Muhammad. Litajtami'u ora sepakat ummati sapa umat ingsun ala dolalah ing atase kesesatan. Rawahu Turmudi nyeritakake ing hadis iki sinten Imam Turmudi wa ghairuhu lan liyane Imam Turmudi. Jadi dalam pembahasan selain ijma di sini Nabi Muhammad memberikan dawuh bahwa umatnya tidak mungkin melakukan kesepakatan yang sesat. Wa syar'u utawi syariah iku waroda kelaku bi ismati hadhil ummah kelawan kreksone ikilah umat bihadzal hadis krana anane ikilah hadis wa nahwihi lan sebadane bihadzal hadis utawi wal ijma'u kesepakatane ulama ahli ijtihad iku hujjatun dadi hujjah ala usri ing atase zaman asani kang kaping pindho. Jadi kesepakatan ulama ahli ijtihad itu menjadi hujjah, menjadi dalil yang pakem untuk orang-orang pada kaum kedua. Kaum kedua dimaksudkan bahwa pada masa setelah ijtihad tersebut dikeluarkan, umat setelah ijtihad tersebut dikeluarkan. Waman lan sapane wong ba'dahu sa'use wa fi ai usren lan ing bab endi-endi mangsa kana kang tentu sapa asor usar min ghairi sahabati kang sakliyane sahabat. Waman lan sapane wong ba'dahum sawise sahabat. Jadi di sini dicontohkan ijtima pada masa sahabat bisa diturunkan lagi kepada tabi'in, dan ijtima pada masa tabi'in diturunkan lagi kepada tabi'in dan seterusnya. Wala yushtarotu lan ora den syaratake fi hujjatihi ing dalem dadi hujjah ijma apa if in kirodil usri ing intine ulama zaman bi ayyamutu yen to mati aluhu sapa ahli ijma. Tidak disyaratkan ijma menjadi dalil hujjah setelah meninggalnya orang yang menjadikan ijma. Ala swahihi ing atase kaul kang sahih lisukuti krana menenge ahli adilatil hujjiyati ahli pira-pira dalil kang hujjah anhu saking ijma wakila lan den aturake apa yushtaratu den syaratake ijma yang dijadikan hujjah ketika wafat setelah yang menjadikan hujjah tersebut sudah meninggal. Lijawazi krana wenehe yen to anyar teka libadihim maring sekabehane ulama mayu khalifu apa perkara ijtihadu ing ijtihade ba'duhum yarju'u metu sapa ba'duhum
anhu saking sapa yukhalif. Wa ujiba lan den jawab apa bi annahu kelawan setuhune kelakuan iku la juzu ora wenang lahu kedue ba'duhum apa arujuu jabil bi ijma'ihim kelawan ijma'i ulama ahli usul asor alaihi ing atase ba'duhum fa ing kulna mongko lamun ngendika kita ana kirodul usri sak temene entae utawa sadurunge ulama ahli zaman iku syartun dadi syarat yuk tabaru mongko den wilang-wilang fin iqadil ijma ing dalem dadekake kesepakatan apa kaulun ngendikane wong wulida kang den lahirake sapa man fi hayatihim ing dalam uripe ahli usar wanafaqatuhu lan wong kang nyepakati lan wong kang sinau fikih wasara lan dadi sapa man min ahlil ijtihadi saking ahli ijtihad walahum lan kedue ulama ahli usar ala hadzal qaul ing atase iki ucapan ayar ji'u ing yen to jabil sapa ulama al-dzalikal hukmi saking mengkono-mengkono hukum alladzi hiya dzalikal hukum udia kang den tekaake ijtihadihim ijtihade para ulama ahli usar ilahi maring dzalikal hukum wal ijma'u kesepakatane ulama yaswihu iku sah biqaulihim kelawan pengendikane ulama ahli ijtihad wa fi'lihim lan penggaweane ulama ahli ijtihad kana yakulu kaya pengucape ulama ahli ijtihad bijawa yusyai'in kelawan wenange suwiji-wiji au yaf'aluhu utawa tindakane sapa ulama ahli zaman fayaqulu mongko nuduhake fi'luhum apa yento pendamelane ulama ahli ijtihad lahu maring syai' ala jawazihi ing atase wenange syai' bi ismatihim krana ngreksoni ulama ahli ijtihad kama taqaddama kaya keterangan kang wis dingin wa bi qaulil ba'di lan kelawan pengendikane sekabehane wa bi fi'lil ba'di lan kelawan olahe nindakake sekabehane wa intisyari dzalikal qaul gumelare sebagian mengkono-mengkono para apa ngendikane awil fi'li utawa perbuatane wasukuni lan menenge wal bakini ing atase ulama keri alaihi ing atase awil fi'li utawa qaul wa yusama lan den arani apa sukutil baki apa dalika mengkono-mengkono awil fi'li wa sukutil bakin bil ijma'i kelawan ijma' as-sukuti kang padha mendel. Jadi kesepakatan ulama itu ada berupa ijma' fi'li, ijma' sukuti dan ijma' qauli. Nah, apabila ulama tersebut melakukan sesuatu atau mengucapkan sesuatu namun ulama-ulama yang lain tidak menentang atau tidak mengeluarkan ijtihad hujah yang baru atau hujah tentangan, maka ijma' tersebut disebut sebagai ijma' sukuti. Demikian penjelasan ijma' dari kitab Syarah Waraqat. Menurut saya, apabila ada salah dalam kata maupun pemaknaan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.